naliko semana Sunan Giri aktif nyebarake agama Islam ing Indonesia utawane ing Pulau Jawa lewat saluran budaya. Mula saka iku Sunan Giri gawe lagu Cublak-Cublak Suweng sing pungkasane dadi lagu dolanan kanggo ngiringi dolanan bocah-bocah tradisional. Cara dolanan cukup gampang. Kaping pisanan lakoni hompimpah utawa gambreng ndhisik, lan sing kalah dadi pak empu tengkurep ning tengah. bocah-bocah saat liane lunggu sekitar Pak Empo Banjur kabeh pemain buka telapak tangan madep munggah lan didele ing gegere Pak Empo salah sawi jine bocah dua wiji atau krikil lan dipindah sekot tangan si jinang tangan liane kanti diiringi lagu cublak cublak suang lirik lagu lagu cublak cublak suang ya iku cublak cublak suang suang ngeteng ke lantar mambu ketundung gudel ampulira lirik sopo guyu ndelikake sir deleke, kapong, sir pang ndelik kopong sir sir pang kopong sakwise kuwi ing ukara sapa guyu ndelik ate salah sawijining bocah kudu masrahake wiji utawa krikil menyang tangan bocah supaya didelekake ing tangane banjur ing pungkasan lagu kabeh bocah nyekel tangane etok-etok ndelikake krikil karo ngobahake tangan Panjur Pak Empu tangi lan bedhek tangane ndelikake wiji utawa kerikel. Yen rawalan kasebut bener, bocah sing nyekel wiji utawa kerikel kudu dadi Pak Empu. Yen salah, Pak Empu bali meneh posisi asli asline lan dolanan kasebut diwiwiti maneh. Lirik lagu Cublak-Cublak Suweng sejatiné ngemot makna filosofi Cublak Suweng sing adeges panggonan suweng. Suweng yaiku wong Jawa sing tekse anting anteng yaiku perhai perhiasan wong Madon Ammergos kok iku cublak-cublak sug tegese minangka papan sing ajir dane seko sutawa su sepi atau bondo sejati suang. atau bondos Jati sunge tenggelenter ateges suang sing nyebar tadi bondndo sejati minangka wujud rasa seneng sejati sing sumebar ing sekitarnya menuungsuh dene ing baikt mambu ketundung gudel tembung mambu tegese mambu ketundung tegese ngarake dene gudel, tegese anak kebo maknane ake wong sing nyoba golek bondho sejatika sebut malah wong sing bodho kaya gudel, golek bondho kasebut kanthi ego korupsi lan rakus mung kanggo rasa seneng banjur ing bait Pak Empu lirak lirik tembong Pak Empu ateges bapak tanpa untune dene lirik-lirik lirak-lirik tegese Katon tingak-tinguk plong-plongo, wong tua sing ora duwe untu sing bingung utawa kodem. Ana jan sugeh, kasugehan kang dadi bondho palsu dudu bondho sejati utawa rasa seneng. Deweke bingung amarga digendhalake dening rasa serakae dhewe. Banjur ing bait sapa guyu dilekake? Tembung sapa guyu tegese sapa sing guyu. Banjur dilekake tegese wong sing delik Barake menowo sapa wae sing wicaksana dheweke yaiku wong sing nemokake bondo utawa bonus jati dheweke minangka wong sing mesem ing in sak tengahing kahanan urip. Sana jan ana ing satengahing urip wong sing rakus tur mangas. Banjur ing bae terakhir sir sir pengglek kopong. Tembung sir artine nurani dene pong dene kopong. Artine gelek kosong tanpa isi sirpeng gelek popong. kase ya iku supaya golek papan sing sejatine cublak suweng utawa seneng sing sejatine siji kudu ngeculake katrisnan marang bondho kudu andhap asor ora ngeyek uang, liya lan mesti ginake rasa lan ngasalah ndep siro, utawa kalbu Pesan moral ing lagu iki ya iku yen golek kasugihan aja seneng imbar hawa nafsu nanging kabeh bali menyang kalbu ora dipengaruhi hawa nafsu kanti nurani bakal gampang golek aja nganti kesasar ing dalan nanti lali besuke ning akhirat lan yen saben wong kudu padha-padha ngajeni marang sak bapak